Ya aja gawe nesune Bu Titi, kowe ya rada jaga jarak karo Tatin. Lah nggih, aja nganu lho, aja apa cedak-cedak karo waluya lho. Lah ngapa? Kuwi iki cluthake temen ae kuwi. Aku Sapi wedoke doyake kuwi. Anak-anak kae manak karo waluya kae. Sapi kae. Heeh. Napa nggih, Mbah? Ya men aku golek sing sabar kok. Kok sabar? Kok iso sabar? Lho, sapi iki contoh kewan sing paling sabar dhewe. Ora wae, padha wae. Lho, ning Boyolali iki sapi lanang karo wedok jejeran sing wedok diperes susune iki sing lanang meneng wae lho. Heeh. Nek jenengan Aku yo wis tau nyambut gawe kon susu sapi puang ning darekke mbok cangeki nganti esuk ning esuk aku mrupuk ning kandang ngempet tember meres susu sapi puang. Kok ora metu banyune jeblane oh kleru sapi lanang aku. Lah wingi kae cedak aku kok grayah-grayah arep golek apa kae wingi? Jarku ya arep kaya sapi puang kae jeblane. Gur kaya plastik. Ayo sana. napa tesih metu, Mbah? Wah, Tatin iki cangkeme malah. Oh, Lho, Kowe iki kok malah mboten nek sapi mau metu susune. lho metu wong pancen dipreh banyune susu nek Lah sapi. niku kleru. Kleru kalih Bude Titik. Ora aku kleru sapi lanang. Aku nek karo iku ora tau kleru tak sengaja kok ora kleru. disengaja ora tau bener e. Lah arep bener piye wong anggar arep bener kowe ngalih. Ayo. Anggar arep pas jenggate. Ayo ora cocok wong cangkeme ya beda kok. Ayo. Wah, sampean iki kasar. Wah, iki sampean iki wis sithik nek saru banget. Ayo Tin, gawe kowe iki biar nembang. Mosok cangkeme beda. Maksudnya sinden jejere tak Bu Titi. Ah, ora kuwi karepe iki. Sampean iki batine ro laire ra padha. Ayo Tin. Ayo tetep milih Tatin. Lah iki nggo ngopo mek kaya setip ngene wis. Wong wedok kaya setip kok. Masa aku dipadake setip e lho. Ping semene. Lah potelote ndek sapa? Ayo nggon aku. Ana setip mesti ana potelot. Patelate Mbah Ali ya wis bujel ya, Mbah. Wah, Wah, apa? Wah. Loh. Wah. Wis genah nek wis. Wes. patelatku ki tak nggo nulis I iso dadi O lho. Woi. Pak, Mboten kulina diureki nggih, Mbah. Lah iki sing ora ngopeni aku. apa wis tak ngoti barang ora gelem lincip kok. Oleh mu ngoti ra nganggo lading. Lah nggo apa? Mosok patelat kok diamplas ra ya Allah. Malah saya bergadil.